Cokot tinggir ngombe sekoteng, ngombe sekoteng kelasiran. Bojomu atus mesti tak inceng, barang keruh aku mesti ngalih. Silok nongone pore. Hei, Mat, Rini ya lo rek, aku mengguyon rek. Mat. Kon moreng-moreng, gaya bolomu ate iki. He? Potong amandel. Potong amandel kene amandel. Wah, pokoncone akeh. Gaya nduk kene. Oh, pendukungnya akeh. Wonge nyepak nawake ta. Nek koncone nyanyi hormatilah dengan sopan santun, nunggoni nang pinggir kek ngenteni Heru mari nyanyi baru ngomong. Ngono, gak saenake dhewe sepur ana stasiune. Kon mlebu gak ana ujar sujuse. Kon iki menungso tak keblek kon iki. Kandani mbidek kae ngomong kok niki. Ngomong. Terima kasih. Ndang ngomong. Ngomong. Plilak-plilik mripate kok cebok. Kok niki lho dipangan kerik dilepeh maneh kok niki. Ngomong ya ngomong sih masih ngomong ketekon ngomong ae kok. Masih aku ya iso ngomong gitu kon tok sing ngomong. Masih kon ya kon tok menawa ngomong aku ya iso ngomong wong kedirikit. Ngomong ana titik komane ben kita mudah untuk mencerna. Aja kok nglinding gak ana komane gak ana anune. Kok niku repot wong gak ngomong jare kon ngomong. Saiki ngomong jare nglinding ae. Lho tapi ditetak ditepakno. Ditepakno ya ora cocok iki dalake ndi ngono ah. Lah jane kon gawe iku gawe liyane po. Gawe liyane gawe tungkakmu ah. Dikandani mesti muring-muring darah tinggi. Uang itu aja sok muring-muring. Uang nek muring-muring darah tinggi ini muncak kena stroke. Nek wis stroke tambanane angel. Ah, goblok. Stroke wedi. Lho. Stroke itu Pak penyakit yang paling mematikan. Wah, kon iku ketara gato dolen. Dulin-dulin nduk kota-kota ngono lho. Stroke lumpukno nduk Indomaret ana program stroke 5 dijolno oleh gelas papat goblok. Goblok iki. Hei. Iku tuh stroke pembayaran. Lah stroke apa? Stroke penyakit. Lho kok gak ngomong kok stroke tok e. Wong kok. Kok lak stroke Indomaret. Lha paham dudu stroke penyakit. Manusia hidup itu adalah harus saling menghormati. Ah, ya kembang tangan. Untuk kancane hormat, untuk tangane hormat ngene. Goblok ta kon iku. Ngapunten Pak, benjing sampeyan nek nanggap malih pun nekakno larene iki niki gendeng iki. Lha jane wong kene iki urunan gak nanggap wong gede-gendeng tok e. Iya nek kaya aku Mas Yun sewu kaya aku ngene iki Mas Yo. Lain, aku tidak jauh beda mbek sampean. Akale sehat, badane atletis, ya gak gandeng-gandeng nemen tapi pantes. Nek kaya iki lho Mas Dron. Sampeyan ndelok lho kudu mutah sampean. Kudu mutah nggih aku balungane kirik ngono bae. Iki main nduk desa Dondong. Wis seru. Ya apa sih kan iku ngono kok ngandani. Aku main nduk kene gara kesenengan gak seneng belas. Duh, harus bangga kita. Bangga apane? Kat melbu desa Kedondong ana tulisane pengemis dan pengamen dilarang masuk. Aku rumangsa keluargaku pengemis kabeh. Balik aku. Iku kanggo peringatan wong-wong yang tidak bertanggung jawab. Asline ngekeki pengemis itu gak boleh, Cak. Oh. Gak oleh. Iku padha mbek mempelajari orang bodoh, gak gelem ikhtiar, gak gelem usaha. Gak gelem usaha. Kon kok pinter kon. Oh, aku bengi iki mbuh. Oh, padha nganu cepar koyo rengginang. Oli ngelokno kanca koyo ngono. Malam hari ini kita pentas di Desa Dondong. Dondong. Iki biyen ana kisahe. Kisahe apa? Ketika waliullah para-para Kanjeng Sunan iku siar agama Islam mlebu nang ngone tanah kene iki sik rupa alas gedhe. Nang ngone alas gedhe kono iki ana kehidupan wong-wong akeh iku lara. Ditambani sembarang gak mari, akhirnya Kanjeng Sunan di firasat, di feeling. Apa buah iki tak ginambani wong iki iso mari. Akhire buah dondong dicukuk, digecek-gecek banyune diombekno wong iki mari. Rejane jaman didirikno Desa Dondong iki. Oh ngono. Kok prasaku kok Sunan kok ngelutus nang kene. Iku ceritanya biyen ngono. Iku Sunan temen ta Sunan karnaval. Ngluwutus jebus dodong lho. Mari ngono mlaku. Mlaku. Mlaku ngalor. Oh iya. Wong si agama Islam. Iya. Wari itu dodonge gak ngalor. Nanti. Mlaku ngidul.
ngidul. Meledul ya. Iya. Warung petuk nduk ngene alas. Alas. Nduk alas ana wong wedok wetenge gedhe. Iya. Sambat telur aduh, aduh, ya. Aduh. Wis moro-moro ndobrok nduk kali ngono ku. Iya lapar. Nduk kali. Golek kerang ta. Wetenge loro. Oh, golek. Wetenge loro terus Kanjeng Sunan ku mikir ya apa carane anu. Warung mikir ku. Heeh. Ana rajane jaman desa ku didono desa diapet. Eh, diapet ki cemam, cemampet. Urus-urus. Jenenge obat goblok. Iku lho sing ngedul titik iku lho. Oh, mari ngono mlaku ngalor. Mlaku ngalor. Ana arek nom-nom ngene iki. Mangan-mangan-mangan ngene. Mangan. Mangan. Dilokno mbek Kanjeng Sunan. Eh, para sedulur, wong akeh daging kok balung mok pangan. Tapi lak tak panggang, rejane jaman dina nom balung panggang. Iku. Iku piye? Warung Kanjeng Sunan mlaku ngwetan. Wetan. Pesisir wetan kok. Iya. Wong kono ana wong bedoli omah. Iya. Omah dibedoli. Iya. Kanjeng Sunan mikir sakno. Sakno. Dewang rek dadak ana banjire kali. Banjire kali. Ana rejane jaman Kanjeng Sunan ngomong, "Jange tak jenengno desa Doli." Makmu dadi gremo kono ya. Tak kuwaplok. Ana aja mirang-mirang aku lho. Aja mirang aku. Lapo makku nduk kono. Lapo aku apa lho aku langganane makmu. Lah mosok aku peranku oleh Memet rek. Ketoke ngono makmu meteng ben urunanku titik. Ya gak ngono ta. Wong ngene gayane ngene, bodine sak meter kotor biyen, Dik. Biyen. Cita-citane jare pengen dadi polisi. Iya bebas sih. Warga Indonesia sembarang masih marat, masih soke, masih cilik, masih gede kepengin daftar polisi ya babah. Ndelok bodine. Apa polisi itu paling tidak bodi tinggi besarnya itu tingginya paling 171 itu iya. Polisi. Lah kono sak meter gak jangkep. Lho, biyen aku dukur tak ketok. Ono dukur diketok. Lah kedukuran ana layangan yang sang terus ya. Tapi ya gak iso nek kaya penong ini. Jare sing penting cerdas daftar polisi ku. Oh, iya. Daftar polisi yang penting cerdas. Iya. Tak bedheki. Bedhekno. Apa bedane? Polisi barek maling modar kon. Ya gampang. Wong polisi barek maling rek polisi yo nyekel maling rek maling iku nyolongan. Oh, arek cilik iso nek ngono. Lha jane ya apa kerja jawe apa masak maling ku gremo. Kurang simpel. Kalau polisi ku nyekel terus maling kok gremo kaya mbokmu ngono mang. Wis kok aja diomongno ta itu masa lalu orang tua kok. Ya apa lo? Heh? Kok iso nyalahno? Iso benerno. Kediri kotane sing dadi nyatane, Met. Apa bedane polisi karo maling? Nek polisi nah. Disiapno umpamane. Siap gerak masih mlaku langsung polisi. Mandeg ya. Mandeg siap. Ya gerak mandeg. Tapi nek maling, "Weh maling siap-siap ya gerutuk mlayu nyelametno awake dene." Nek maling kan mlayu digepuki wong akeh. Nek maling siap-siap mlayu. Mlayu. Heeh. Sik kon tak badheki nek kon ero. Iya. Apa sebabe maling nek disiapno kok mlayu? Lho tambah badheki ya aku. Lho iso tegak kon. Wong potonganmu ceper, dasmu gedhe kaya LPG. Ngebros tok. Bapak ki lanak kancane penting bayaran. Apa mang? Apa sebabe maling nek disiapno kok mesti mlayu? Sebab duwe sikil. Apapun di dunia ini yang punya kaki mesti iso mlayu. Apa ae nduk alam donya? Sing duwe sikil mesti iso mlayu. Mesti iso mlayu ya. Kene rek, kon ro kursi. Apa? Kon kursi tegak. Ro. Kursi ku sikile piro? Papat. Lah sikile papat kok gak iso mlayu? Ayo! Montrot dasmu ayo. Ayo, bapakmu ben mati merotoli perkara iki kok. Omat kok mosok pakku sampe matek perkara. Ayo. Kursi sikile papat. Apa kok iso mlayu? Iso mlayu. Karena kursi itu benda mati. Apapun nang donya iki sing benda mati walaupun punya sikil gak iso mlayu. Apapun di alam donya masih duwe sikil nek benda mati gak iso mlayu. Gak iso mlayu. Sepeda motor benda mati ta benda urip? Mati. Lah kok iso mlayu? Tambah buater. Kon gak eling mbokmu kaitan germo biar dicelengi gak itu kepeda motor. Bulet nang mbok mana kene mikir sampe bungkas e. Apa yo sepeda motor udah mati kok sok melayu. Sebab ana mesine. Cocok. Ana mesine jare Pak Lek kok. Ana mesine. Apapun alam donya nek ana mesine mesti sok melayu.
Mesin sama Melayu. Mesin sama Melayu. Karena mesin jahit. Ayo. Karena mesin jahit agak. Aduh. Kok gak bisa Melayu? Jari apapun di alam dunia ada mesinnya bisa Melayu. Ya mesin jahit itu. Kok pantik jaga krik di Indonesia kedelo? Duh. Karena dipancal. Pakai pancalan. Oh, ada dipancal? Melayu. Apapun di alam dunia ada dipancal mesti? Melayu. Gak mesti. Bojoku kita pancal gak Melayu. Oh. Minggat petang tahun. Aku gak tak delai, aku rabi baci ya enak. Ojo dipancal apa nih? Mau pancal apa nih? Raine. Poniku. Yo gak ngono. Tak kentak bedean. Iya. Bedean. Iya, padahal. Konro kulkase. Ero. Kulkase GS. Iya. Ya apa carane nglebokno gajah nang jero kulkas modar kon. Ya gampang. Ya apa? Diketok-ketok terus dilebokno. Oh ya kare diketok. Iso ta gak? Ditekok-tekok. Gak. Ya apa carane nglebokno gajah nang jero kulkas? Kon iso nyalano? Iso bener no rek. Ya apa carane nglebokno gajah nang jero kulkas? Gampang arek cilik lho iso. Ya apa? Kulkas dibuka, gajah dilebokno, kulkase ditutup, klebu pisan. Masa cukup? Loh gak mikir cukup, yang penting carane. Carane. Aku gak mikir cukup, mbok gak urusane gajah. Yang penting carane kulkas dibuka, gajah dilebokno, gajah ditutup kulkase. Kon kapan matek, Ru? Kon badane mbek aku sampe bundat gak ngarep entos kon. Gampang. Tak puntelae wis gampang. Ya apa carane ngelebokno teri ndok njurune kulkas? Gampang sih. Ya apa carane ojo gampang-gampang tok. Kon paling gampang, paling gampang. Per ceper. Mudah. Ya apa carane ngelebokno teri nang njero kulkas? Iya. Kulkas dibuka. Gajahe ditokno. Teri dilebokno, kulkas ditutup. Mlebu pisan. Kesuwen. Lah apa kesuwen? Kesuwen. Wong teri sakmene tipis ae sempit to lah wis. Sampel ngono kuwi. Gajah barang. Aku jenenge agak bedhean ngono. Oh, gajah lere kok atretno barang. Ayo ndonga. Ah, supaya masyarakat kene samarine nanggap ludruk iki ya atine bunga. Ah. Panitiane ya atine seneng sing ditanggap juga berkah. Iya, iya. Tapi karena awak dhewe iki wong seni, cara mendoakannya dengan cara lain, dengan cara kita sendiri ben diamini arek-arek. Ambek lagu. Oh. Nadane dudu Lah terus lagu. Lagune Cicak Rowo. Digubah. Kapan kon mati? Kaya ngene ya. Ndokane masyarakat kan ngene. Monggo-monggo masyarakat mriki sedaya. Nek gelem. Wong ndongakno kok. Ben diamini. Monggo-monggo masyarakat mriki sedaya. Kula dongakno kangge sing kuwasa. Monggo donga muga-muga slamet. Insyaallah kita kabeh munggah haji. Amin. Amin. Jeneng kula Cak Heru pribadi. Asli kula saking kutha Mlaki. Kula mriki ngibur sesami, insyaallah kula banyak rejeki. Amin. Aku ya iya. Aku ya tegak. Untuk dewe. Hah? Untuk dewe. Dila dewe. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, alah, alah. Untuk dewe. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kan iki jange ndonga ta ndongano berkat kon iki. Lah jare ndonga. Ndonga iku manglo. Nami kula Cak Meme. Serau-serau. Wong nyanyi kok didete. Aduh sih mesti. Kok nyanyi kok dene gak iso. Nyanyi ku sing enak. Cita rawa gak iso. Nyanyi ku sing enak. Kesero. Dirungokno wong kene iku lho Memet suarane lumayan walaupun dia pelawak tapi lagune yo enak. Ayo. Masih panjak iki engko yo seneng. Nek kon iso nyanyi kon ben-ben gantane aku ngepur, aku sing noto gak apa-apa. Panitiane yo seneng. Panitiane iku Pak Lurah ana Pak Carik, iku kabeh merasa seneng bahwa pelawak-pelawake iki nom tapi kreativitasnya tinggi. Ayo. Ngono. Ben mak. Apa kon ngene ngene? Lah aku kapan ngomongnya kan ngomong terus nyanyi dong tak ngomong sih baru kan ngomong ono selah-selah wong ngomong tak kon ngrocos ae lah iya sing penting aku tak ngomong sih baru kan ngomong lah nek kon ngomong aku ngomong kapan ngomongku aku tak ngomong dhewe ya apa kaitan emang nano wis seru
ngarepe tok ae ngarepe tok. Wis ora, Mas Ro. Wis ora, Mas Ro. Nami kula Cak Memet Pribadi. Lahir kula Kediri asli. Najar lemu tapi berkisi. Monggo didongakno taun ngarep. Cekel polisi. Amin matamu. Amin. Oh dicekel polisi amin. Amin no, dicekel polisi kata dijak nyambut gawe. Oh gak ngono ya, taun ngarepmu gak ngaji ta ya apa? Wah, oh, aman amin to ae. Nyanyi ku sing saiki ngono ku lho. Sing apa? Sing apa? Joko Tingkir ngombe dawet. Sinten sing ndelek golekan cit monggo. Joko Tingkir ngombe dawet. Jadi pikir ngakane mumet. Nang balung panggang tuku krai. Adung malang rati senengi. Aku malang rati senengi. Odong-odong si numpak gede-gede. Wong dondong bokoy gede-gede. Tuku jamu berasi kentur. Bojone lemu becak no kasur. Bojone lemu becak no kasur. Awan-awan mega mendung. Ngombe jamu dicampur kelenteng. Ape edan kok kadung nyusur. Bengi ikin demok gendeng. Bengi ikin demok gendeng. Oh, iya. Joko Tingkir ngombe sekoteng. Ngombe sekoteng gelas ireng. Bojomu atus mesti tak inceng. Barang keruh aku mesti ngalih. Wong Purwokanti nek engkok burine kok gak eng. Lah iya. Purwokanti ku nek ngarepe angguri A ngarepe tibane ya B. Joko Tingkir ngombe sekoteng. Ngombe sekoteng gelas ireng. Bojomu atus mesti tak inceng. Bareng weru aku mesti ngalih. Kok ngalih sih? Kok ngalih sih? Acok, acok. Eh, Rungono. Joko Tingkir, ngombe sekoteng. Ngombe sekoteng gelas ireng. Bojomu adus terus tak inceng. Barang waruh aku. Dasar wong kene senengane ngat. Kudune. Kudune ya. Temen lho ya. Ya, ayo coba. Ana apa-apa sing tanggung sapa? Sing tanggung jawab aku. Ayo tak terak ae pandemi kok ngene. Lah iya. Joko Tingkir ngombe sekoteng. Ngombe sekoteng gelas ireng. Bojomu adus mesti tak inceng. Bareng weru aku mesti ngalih. Aku ngalih karo metenteng. Ampun. Purwokanti kok ngeban. Pokoknya lari kok mesti ngalih, bareng ngalih mesti metenteng. Lale tak tembus no, kau seneng dagelan pisan mau cekal polisi. Lha apa? Lha gak mungkin cekal polisi untuk bawa-bawa itu gak apa-apa. Negara bebas tapi sopan. Nyanyi ku mbok sing anyar-anyar. Ya iki mah lagu anyar. Nyanyi kenalan apa mau selawatan mah. Ya iki mah selawatan Tucak Rowo. Nyanyi ku ono saiki di TikTok ya rame Facebook. Ono ya. Eh koyo ngene iki. Damar opo lelen. Buyar apa kali? Oh, iso. Saking seneng. Saking seneng kene jantungan dari. Ya, tapi aku seneng karena kamu itu. Didom, iso. Didom. Siji. Iso, Met. Siji aku, loro, telu. Loro, telu. Iya, Purwokantian. Purwokantian. Ya. Dorong. Dorong. Oh. Dorong tua kapan? Lali. Tuh, wakapat baru. Jojo.
lali lali. Tua gapat baru. Tua baru. Joko Tengkir. Oh, Joko Tengkir. Oh, ini karya budaya cek rok dino lo ya. Ayo. Damar opo lilin, buyar opo kawin, ati wis kadung ilik, tapi kowe ora yakin. Jeporku cadangan boidak. Damar opo ten? Apa? Coba aku lihat. Damar opo lampu? Buyar aku melu. Aku wis kadung metu. Maksudnya timbang no omah itu metu nang jero omah. Tumpah wis pecenceng. Kon metu? Iya. Terus ngalih. Damar opo lampu? Buyar aku melu. Aja milih sing ayu. Gak iso. Pakano asu. Pokoke uwer-uwer rek ngono kok muring-muring sih. Damar opo semprong. Buyar aja mbecong. Ayo kok. Sing penting ati wis condong. Rabi yo bencong. Kok tak dodok tadi gawe kon. Lah apa? Wis ora biyo bencong. Apa kok ora biyo bencong iku? Wis gak ono maneh. Gak ono meneh apane. Aku tau rabi bencong papat gak gak tulisi kapok ngono. Lho, iki sing garu carane. Justru enak gak katik modin. Iki tawar kok. Sakmu krim. Pakemu sakmu krim. Lho kene rabi karo banci ku sakmu krim enak. Enak apane nek riyo bingung goblok. Lah apa? Coba yang riyo bingung bojoku tak jalan di lanang tak wedok aku. Kabeh wis ana tempate ya. Nyanyi sing terbaru, terbaru. Wis jadi permadani. Wah, iku diiringi. Oh, diiringi. Kira bagian ngiring no? Ya. Oke. Okay. Situ kendang, situ kita. Yo, oke. Okay. Aku bagian ngiring no? Ngiring. Ya. Gitar. Gitar. Gitar kendang. Kendang. Bagian ngiring? Ngiring no. Ngiring no. Apa gitar, gitar? Tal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 
gawean yang dhewe ngene. Iku kita tata rambut. Inilah lagu daya. Dangdut. Ketipung. Tong dijabut. Sing dijabut apane? Wingi wis katung tak delep to. Gak iso jabut aku. Asline tong dendulut dendulut. Ah, berarti lu lucu. Sing anu ta? Ngene lho, kendang ngene lho. Tungkak ndasmu, tungkak ndasmu. Kok tong jabutan, karo tanding dhewe kendang. Oke. Koplo ta? Koplo. Oh, gak ngomong. Ketek tuwek kendak, ketek tuwek kendak, ketek tuwek kendak. Dud, dendulut, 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 kok apa-apa? Ketek tuwek kendak, ketek tuwek kendak. Sing ritemu ni. Ya apa? Kapan teh, kapan teh, kapan teh. Oh iya. Caranya ngendang dewe-dewe, tapi suaranya tetep kayak ngene kok. Oke, gitar, kendak. Ya. Bagian ngiring. Bagian ngiring, kok. Oke. Siji, loro, telu. Ademe. Ya. Ademe angin. Baik. Sing penting diiringno. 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 Cocok. Sing penting mering. Mering. Tugase kene bagian ngiringno. Ayo. Tugas kita sebagai teman untuk bergabus ria adalah miringno. Cocok. Aja sampai gak miring, kudu diiringno. Kan wis tak kandhani sire. Iya.
iringono. Lah iya, kon gitar, kon gendang. Iya, aku nyanyi. Lah iya, bapak nomo. Diringno. Iku gak ngiringi iku. Apa? Banteng. Maksudnya dampingi lho. Kok angel sih, kok maksudnya angel. Dampingi lho. Maksudnya diiringi ambil musik tapi lewat lambe. Oh, lewat lambe. Masamu aku mencon bantingan lho ta. Gantian. Lewat lambe, lewat lambe. Untung ono sing bledos tapi gak sepiro banter mau. Karo. Gitan, kate banting wis. Wah, lha iki mang jare diringi. Lewat lambe. Kan dibanting nengen kiwa dorong. Oh iya iya, Kak, Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa ngomong bismillah marek? Oke. Engko balekno ya. Loh, gendeng. Wis dibaleki kuwi nek dibaleno timbilen. Timbilen gak oleh. Ngeteki sapa? Lah kan mang titip. Titip. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi jadi permadani versi Jawa. Oke. Diringi lambe. Oke. Ademe angin bengi iki. Hei, kalian. Apa? Sumpah gila aku. Ono wong nyanyi kok. Awakmu angel. Jare direngno labe. Oh, diringi lambe. Lah wis dicuntuhi neno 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 neno. Oh, neno neno. Lanjut. Lah apa kene nyanyi kok. Rasamu mumutan ngono ta aku. Enak, enak iki lagu. Aku kira neno. Neno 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 neno. Bismillahirrahmanirrahim. Neno neno. La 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 nu nu e no no ya mumpluk mumpluk temen la la nu nu e no no mumpluk sumpah mumpluk ayo lagune nyanyi apa mar nu nu e no no kok nyanyi lho mbok mikir nu nu e no no iku ae po. Kau usah nyanyi. Baru kau yang ngudu, aku kedang tak langsung kau tak kau dulu. Lah iya, wes rong anak-anak kau jabutan mak. Makin kata nyanyi kok tak mikir nunu enono. Nono dewe kak mikir. Lah iya. Ayo. Nunu. Alah alah. Ah, wis. Lo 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 le, la lo la lo, lo le lo lo. Kukru. Oh. Lo lo la le. Kukru kok la la le la le kok kukruk wis ro kok wekku kok lampu kok jopuk kon to tumen elektron cangkeme koyo ngono iki kok bismillahirrahmanirrahim tadi tadi ademe angin us meong ngapa awakmu us meong nanging ora bisa meong pus lha kok ana wong nyanyi kok pus meong kok iku her wong kepatut awakmu vokali sing handal yo tergak oke dadi bismillahirrahmanirrahim ademe angin bengi klem dududten apa awakmu dududten pentel dududten pentel dududten pentel dududten pentel dududten pentel dududten pentel dududten hei ayo gelut ayo gelut ayo itu lho gara-gara wis gak usah nyanyi ayo golek ngene rada ombo gelut tenan lho apa sih ijole nyanyi lho. Apa mereng-mereng? Awakmu ku jaren njaluk diringi. Wes gak iringi, iki ringi kok ora, arek. Wah, arek. Lambule susuan pring ya ngono. Awakmu wis gara kendang. Arek kate nyanyi. Lah kok dhewe lapo? Arek kate nyanyi. Lah bapak sing nyanyi wong kene kok ngiringi. Kok niku apa? Lah lapo ngiringi ambek kendang lapo kok bayar gor mesti kok geger. Ya gak ngono. Iki perkara lagu. Perkara lagu iki. Lah bapak sing lagu cek nyanyi lapo. Ya bapak. Lah kok lapo mecedeng. Lah kok lapo mecedeng. Arek no wis. Aku mbelane apa?
ngomong nyanyi enggak tak gelut. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabani kan Mas, iki wis aja direken Mas, Mas. Ademe angin. Beliki napa tapi lewat karena apa ini? Kota. Asih kada. Yo padha lapor. Koe maksude sing kalem slow iki lagune kan slow. Melo. Melo goblok slow melo kon gak slow melo ah. Goblok ngono. Slow melo. Ya. Apa sih slow melo? Ah gak slow melo kon gak slow melo ah. Sing gawe sandalan japet ditilang polisi lho. Malu. Malu iku. Slow. Malu slow melo. Bismillahirrahmanirrahim. Ademe angin bengi iki nyapa awakmu nanging ora bisa Mas iki setengah wolu kat buyar iki koyoke. Lha ya pokoke lagu iki tabuhane koyo ngono. Cak aja ngono ta, Cak. Ana nomer. Sakno arek iki. Saman kok aja seneng-seneng coba saiki tanggapane wis laris lali mbek demo. Mbok eling biyen gak duwe riyo-riyo utang demo dikeki nek dikeki nangis. Dikeki demo 1,5 juta ya. Gai. Lho. Kok niku dibalani, heru goblok. Niku tak belani. Oh iya. Tak utang mana tapi. Saiki mangane rada enak titik lali mbek kanca. Paling rada munggah titik ya pecel. Pecel. Engko ndek dhuwit titik rawon. Rawon. Ero panganane demo. Lho, dolan. Karat. Lho. Sandure ngono lho. Sandure, nek pecel ya apa ngono lho, spageti ta apa? Spageti. Lah, spageti. Sepedamu e paling durung lunas. Lah. Wong sepedae beke-beke jebol e pamerno demo. Demo rene iki lho, gak numpak sepeda. Numpak apa kon? Pendusa. Enak, pendosa dan setan la ilaha illallah la ilaha illallah kok seneng nek koncone ngono sih mas seneng e saya rada keras mas keras mas ngono ben semangat ademe angin saya utang lu lah kok itu tuh mau tabuan kayak ngono ya iya sama lu yang ngono mas aja disiksa ta sing enak ngono lho drat band niku ya sing enak ya ayo kak pandengan lah ya enak ngurun lagi nih kelompok nol kok kok nurunan iki nuruti arek-arek aku bendino mule mesti pijet teh penggemar itu harus dilayani ya harus dilayani iya dilayani mbok karya budaya nek kene sak ulat mepet mule up nama aku ya opo rek ayo ayo. Bantengan, bantengan. Hei, masa kau main dok ini kata tiga wadal berar. Aku seneng ngomong ani. Ya, titik tapi nggak remekir. Tak tuhan aku nurip. Thank you.
jagung. Pakai jagung aja ikri. Bah, bah, bah kakekmu ah. Mau dilarang ini semua dengan nyiksa aku he. Hei, karo mobil ya? Hei, itu ku tak lega nek. Saking alote. Duh, masyarakat kini seneng ambek awakmu nek koyo ngene ku mangmo. Dadi kamu harus merasa bangga dicintai ambek kanca-kanca ngene iki. Ngono lho. Ngerti ta gak? Gak. Ya. Jawaban oke. Okay. Mikir jawab. Ambane noto kok. Oke, okay. Ngono lho. Oke. Okay. Oh, mbek go usah, Bik. Sawen ana bebek modele. Padu kemana-mana rek bayaran 350 kok siksa kene iki. Eh. Aku tak istirahat sih. Lha apa istirahat ke sekolah, Bik? Amban ku ane. Kok nuruti arek-arek. Tutup to nyanyi. Nyanyi lagu iku lak akeh sing biasane aku nyanyi. Entek. Lagune penyanyi wedok sing wayu lho. Sing ndi? Sing lagu Padang Pasir, religi. Oh iya. Sing 3 kiloan. Sing saiki rada munggah. Iku LPG. Lek lagu agama iku religi. Nah iku mang, iku awakmu ngomong LPG. Lho, religi kleru awakmu. Ada tak sotok bisa dari kini. Bukan maksud ngomong telung kiloan. Religi. Awakmu mau ngomong LPG. Religi. Suatu contoh yang ini kyo. Indung indung kepala indung, hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung? Mata melirik, kaki kesandung. La haula wala quwata. Mata melirik disangka buta. Tiada daya, tiada upaya, hanya Tuhanlah yang Maha Kuasa. Ayo. Iya. Lo. Pasti iya. Totok melo. Napa? Etan kali lah kulon kali, katanya prangkana uote. Baliklah. Lo. Purwokanti iki papan petang baris. Purwokanti. Lah terus. Logika kok ana jembatane kate nyabrang. Slolo banget ini. Iki parian rek. Momo. Gunung kulon kabare muni, kerowongan udan gerimis. Tembung kuyon aja ditemani, nek keloyongan disambi nangis. La haula wala quwata. Mata melirik disangka buta, tiada daya, tiada upaya, hanya Tuhanlah yang Maha Kuasa. Ayo. He-he. Kau kata nyanyi ya, he-he. Ngisi-ngisi, pikir aku gak bisa. Ayo. Ayo, awamu. Ayo, awamu. Awamu. Duduk goyang di kursi goyang. Adan beduk ape sembahyang, jadilah anak yang disayang kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Wis lah aja lagu-lagu. Lho, nek apa? Aku pegel. Wong jatahmu kok. Jatah-jatah wong mari kok kon pola kaya ngono ae. Ayo, Religi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Wah.
sih. Saking senenge. Delok awakmu nyanyi. Wes jarno aja direken artis papan atas iku apapun suara kanan kiri jangan didengarkan. Yang penting fokus menyanyi. Itu kalau artis papan atas, lah nek ndemo papan apa? Papan bletokan. Weh, Pak nek teko. Bapak nek teko. Moden kedondong teko. Paribatane mecicil kok mlayu. Dan diajar nyaimu kono anakku diajar. Kadane gak kenek anar iki rek. Eh wong, oleh ngingoni, tak ingoni duduk barang iki. Rasamu banyak ngono. Iki manusia rek. Dudu apa? Sehat. Banapi, banapi. Wat padela. Wat padela. Padela tidak butuh kemana-mana. Wong iki terawangan. Awak mulak de ilmu sing di luar nalar terawangan. Iki nemen, kan? Nemen. Terawangan. Iki lek penerawangan iki nomor piro? 11. Oh. 11 iki nomor apa, Met? Erik. Masih kerik gak apa-apa. Sing penting duwike metu. Oh, duwike metu. Ojo lek iku nomorane biyen, Rek. Saiki wis gak kuat. Watu tipek malah tutuk-tutuk tes. Eh, hey, iku biyen nek. Lah lek saiki dikongkon ngono. 1 2 3 pek glodak. Sabar. Ora oleh emosi terus tuwe. Innallaha ma'asabirin. Wis tuwe aja. Muring-muringan. Kancane nek muring-muringan sing tuwe aku cepet budal. Budal lu mau kaji. Ah, ngono. Ayo kok wan. 1 2 3 pek. Bocah. Jajal gak? Jajal waktu tiplek. Lek jajal tak gadai. Kok ini katanya dakno tau apa? Bikin kok langsung. Uang tua itu wajib dijaga. Tak totone ambek aku disik. Aku ngomong iki pantes apa gak? Oh betul betul. Bung kameramen jangan dipitik. Apa ini dipijit? Dipijit? Oh, dipijit. Shooting. Iya. Apa shooting biasa? Shooting. Shooting. Sabar. Matt, sabar. Cak Liwon Rene ki nggawa tontonan. Wis belum tau dik gak ngono aku dik. Kudu arep ae sian. Jangan menghidupkan gairah. Jangan menghidupkan gairah. Tapi alangkah baiknya dihidupkan daripada mati selamanya. Lah. Ngono lho, Cak. Wong dokter iku nek ana wong urat sarape kleru dibenakno supaya fungsi lagi. Tidak. Innallaha ma'asyabirin. Artine, Pak. Artine. Engkoe tak WA kono. Tapi aku nak main cipet tu.
apa? Apa di barang? Mbok kok malah gaplek ya aku ya. Masung, mari lere rezeki paling. 1 2 3 plek ayo. Lagu ini lari rek, iku lagu wis wis. Kok ngomong keseribet ae kok. Lagunya sudah lama, sudah usang. Usang. Indonesia aja ini. Kak 1 2 3 4 ngono enggak? In 2025. Wah. I don't understand speaking Holland. Artinya apa? Aku dhewe ya karo. When you understand speaking English, I am is your friend. Oh yes. Kak konci iki konci makmu ah. Wong harus jawab mesti direk. Kon tak kandhani, kon niku penduduk Kedondong kene Kecamatan Blembing yo. Ngawur koso. Iki tambah meliru tambah Kecamatan Balong Panggang. Biyen Balong Panggang, saiki rencana direne Kecamatan Blembing. Cekne dadi situ. Oh, engko nek ngumpul sak omah dadi wong kene rujakan terus. Opo? Desone iki dibancaki, dibancaki slameti. Desa Kedondong iki masyarakate goyok rukun, kene dari Toto Kerto Raharjo Gemah Ripah Lojinawi. Wah, aku nek ngene iki pinter rek. Wah, dilem-lem dhewe lho. Oh iso. Murane 2 tahun silam ini. Ya. Masyarakat lali balik ruwat desa. Lali sedekah bumi. Amar ini, Amargo. Karena keadaan dunia ditendang bekebluk. Tidak begitu, Om. Wah. Pinginane gak ngene lho pinginane. Iku detna. Wah, terus. Sapa sing gak makel? Iki wong tuwa. Wong tuwa kene gak begitu, Om. Ya babel ah. Pada akhirnya muncul fenomena yang mengerikan. Iya, iki lho. Lali marek sedekah bumi, lali marek pirasa Jawa. Akhirnya terjadi huru-hara di mana-mana. Iki para abnormal iki. Abnormal. Paranormal. Oh, paranormal. Abnormal awak sampel ta. Iya, iki nek ku sampel anjene. Takon. Aja tau coba pure. Kok dibelani. Dibelani. Sampel itu bahasa Inggris. Artinya contoh. Contoh. Oh, contoh. Dadi iki contohe wong. Dadi iki contohe wong gendeng iki. Oh. Jangan begitu, Om. Rungono ten ono lak omongane iki ono sing aneh. Daman amat sing tuwek dhewe ayo. Aku iki ngomong rungokno alon tah dhisik. Weir wae. Weir wae. Aku tau dicelatu kumpul susah sak mulut taun sing cepet kancane digawe. Lah iya aja. Ayo. Sopo sing ngoceh iku rek. Kok mari sabar. Sabar. Sabar sing lego. Sabar iku paling tuwek nyuntui kesabaran. Sopo sing gak mangkel ngomong dadi siare-arek. Ngomong dadi siare-arek. Arek-arek. Iki ngono rene nggawa contoh. Nah. Tontonan ini adalah tuntunan. Sopo ngerti mari main teko kene iki dadi tuntunan wong akeh. Ya. Amin. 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 Tolong dik tuntunan akeh. Aja. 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 Aja di. Aja dipedot. Lucuan ngono bajane. Gedhe kok niku. Muncul penoman. Fenomena. Fenomena. Ikra cara Jawa. Spreken Holland. Oh, gawe basa Belanda. Muncul fenomena yang mengerikan. Contone kae nang Mojokerto nang Candi Tikus. Oke nyaimu. Kurung toto kok ka oke ka oke. Toto loso gara-gara. Aja direken di Mojokerto muncul fenomena yang mengerikan. Tuk Candi Tikus. Ono apa ya? Merga wurung ono bancaan luar desa. Ono tikus gede ini sak wedus-wedus. Wah, kalau gede gak? Gak kandel, gak kandel. Masalah ono. Kutikus sak wedus-wedus.
Kang Adel, Kang Adel. Gak percaya lan kene. Gak percaya, gak percaya. Kan gak percaya. Gak percaya. Kan gak percaya. Gak percaya. Aku gak percaya. Ini sore Kiki. Percaya. Percaya nek di sore iki percaya. Kok modelek niku podo iki percaya. Percaya. Percaya ya. Percaya, wis tuwek kok percaya. Percaya, percaya. Uraan. Karya budaya tambah uraan. Mbok sing sopan nyontoni wong ngono-ngono iku masyarakat. Masyarakat. Ajane dhek gak sombong kok. Wong pager dhuwur wis kanok kabeh. Lu mau cari dik. Apa cesa? Lu pasar kewan. Mau cesari. Muncul ana wedhus gedhe ning sak kudanil. Wedhus sak kudanil. Gak percaya. He? Gak percaya. Kok gak percaya? Beke lho. Kan gak percaya. Gak percaya. Kan gak percaya. Percaya. Iya. Dadi cara titik ya percaya. Iki percaya. Iki sangat spiral ini. Spiral. Spiral. Pasang kabeh sudah meteng to. Pisar iku bahasa Indonesia viral. Bahasa Jawa de? Spreken Holland. Oh. Viral. Nduk talun iku ana wong manak teko udel. Gak percaya. Gak percaya blas. Gak percaya. Gak percaya blas. Enggak. Ini sore waktu sakiran. Tidak kene mekan mesti. Sampe ini. Gak percaya kon. Nek aku percaya pas sak celengan. Bekon gak percaya gendeng kon. Iki ngene rek, iki mangkon dirasani bojoku. Lha apa? Wis tak kandhani bun-bun engko nek kanca kowe. Kono njaluk bojoku apa? Bun. Apa bun iku? Buda, buda. Tutu, buda. Tu, apa? Buntelan telek. Eh, rusuh. Kaya budaya gak tau rusuh. Rusuh. Urahan. Urahan. Tua-tua tambah rusuh. Tua-tua tambah urahan. Uraan iku cara Jawa. Seperti Holland. Ibu. Wah, kok diantar. Dirasani bojoku, rek. Ya, apa? Pupung main ide. Mampir, tak masak, no. Sekek, bojendi. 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 Suruh, tak? Ayo. Suruh, tak? Tutu. Ini sore cici. Bojo banci. Bojo pun, talun kon, karokon. Ketalun. Karokon. Ketalun. Ayo merono di sakno kan di masak. Mangan lah. Mangan lah. Digoreng no kan mang. Melok. Watu. Lho. Watu sereret. Lho kon aku masak mukbang. Apa mukbang? Aku dhewe ya garo. Ya no ape-ape tak delok ae ono sing mangan kulit kerang. Mukbang. Kayak gede, kupang lopo. Kupang, kutu, kulit kerang di presto. Mukbang. Kayak mangane apa do bapak tegesilah kono. Enggak apa-apa, enggak apa-apa api iku, Dik. Api bongkol ngene ngono. Lho enggak apa-apa, menane kulit perang untal ya kutu. Ngomong apa aku mang. Kulit kerang. Apa perang ngono kok ayo merono. Ya sakno. Ayo. Rata kira kene ae. Iya. Iya. Ya, ayo. Aku melok ya. Eh, melok. Aja. Kon uraan. Ayo, siap ya. Siap. Siap. Ijni sanksi. Panitia goblok. Eh? Panitia. Wah, uraan. Uraan. Eh? Uraan. Ya uraan kon. Meno. Eh? Ono apa? Pecet. Kita eling-eling ana apa biyen to? Askreting. Ono barongan sak mono kae rek. Ketele koyo ngono barongan iku lho. Iya. Heh? Ono. Padu domo ha.
Kok kaya ngono keteren kok gak delon. Aja ndelok kene ndelok kono lho. Kok ndelok kene sepur sampun ganteng kan aku persamu. Barongan tak bersenani. Bersenani gak? Yo. Eh kendang ketak kendang nek. Sono. Padek pedok keliru. Tak dolo, wih ambo ini rek. Kebonane yo. Teman-teman. Teman-teman koyo TK. Loh, aku di sini. Sampe nang kono. Iya. Aku tak nyusul. Iya. Loh. Ono tembok rek sakmono dhuwure. Eh, nang dhuwur ono sing angkruk-angkruk sapa iku? Endi to? Iki kok gendeng-gendeng. Kudu tembok prasamu iku. Apa? Barongan tapi konone ono tembok dibalik semuanya. Mat, tak resikane sik. Iya. Bacok ya, Rek. Tak mencolot. Halo, Bro. Halo. Halo. Askreting. Halo. Ora barokan wireng jembrawut. Apa? Mini City. Ma, aku tak dise. Ya, tak resik-resik sik. Tak. Keri sik. Silet. Jarene Mini City. Krok. Barokan. Tak cuklekane sik. Barongan mok sasak ya opo? Pelecehan kamu sama yang tua. Ini kan barongan lebat-lebatnya. Masa aja ono barongane? Iya, apa rek? Kan mesti kantor kan to. Ya di kono ono pisan. Iya. Angel kok sok opo. Kesuwen tak rondap. Barongan rondap kok suwe. Kudurnya dibacoki. Wabah, bongkol lah wis. Kehidupan banyak rintangan. Betul. Rintangan sebagai ujian. Rintangan sebagai ujian. Uraan. Berakit-rakit ke hulu. Berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu. Kemudian kita mati. Sakit-sakit dahulu. Baru kemudian. Bersenang-senang. Uraan ada ini. Ono wae kaya ngene iki. Ngono to cah, ati-ati cah. Ya ono biyen iki. Dipasangannya megono kaline. Pasangan arep. Iya. Kamu nek kawon arep mencolot. Ati-ati. Wah. Loh. Awak.
pasti gak ada wate yang melakukan yang ngono. Sakno, sakno. Dia berusaha berjuang deh. Ya. Hey friend. Hey. I am it over. Tanya selrono rek. Duh. Iki kok ono kali sak ngono gede ini rek. Sampe mang wate iki ya. Iya. Aku tak rono tak muat sih. Iya iya. Gak mangan kok karo ngono. Enak ya Heru rek. Heru konsepsi deh kan uang cepat tua apa yang bikin ngerti. Oh iya bener. Halo, halo, aku Runua. Runua tadi tak cepat-cepat sih gue dilak dong kok dia gak cepat-cepat kaya kon ketoran sepatu kreditan itu copot. Aku ah? Iya. Aduh. Wah, apa gerakan itu? Wedi. Pakai film ae. Aku melok. Ya. Aduh, ya. Aduh, ya. Kuatnya udah kene kok. Eh? Kuatnya udah kene lho. Kuatnya udah kene lho. Dibangunnya jembatan Pak Lurah kene lho. Koro ditutup. Ya lewat kene. Aku lah lah merosot gak ada sing kok jali. Hati-hati berjuang. Dekat kono. Ya lewat iki. Tak bajuna ki kono lho. Tak baju pengen lho. Ala durunge mangan ayo aduh. Oh ya cek seger, engko mangane cek entek akeh. Kesehatan pangkal kebersihan. Ya, harus dijaga. Kesehatan, diwali. Kesehatan apa mbok wali? Kuraan iki. Iya, kuraan iki. Aku tak atus, Dek. Adus. Saya enak kok aku ndungkir bandha. Kok tak coplok sik. Hei. Seger. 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 Aku tarine titik. Ha. Aku tak sikatan aku. Iya. Sampai wedi. Loh. Deboi, deboi. Urat. Aku tak kira Mas Rek. Lapo iku? Sililiten ta? Sampo goblok. Tak pikir sililiten. Rambute koyo arep banat. Goblok terus. Dikramasi. Banyune bening. Bening. Aku tak ciblungan. Oke, hiburan. Ketok arek. Sampean. Ya. Aku tak adus. Ya. Mari ngono nek mangan sik entek akeh. Oke. Ya. Kendange pilek. Sik lah ngene. Sate kramas, mari kramas iku mang. Langsung sabunan ae.
Apa dhisik? Turu tekan pangaku. Tadut baru awakmu. Sosor. Enak keri-keri titik ya. Apa? Siwak. Tak jeblokan. Jeblungan. Banyu dipiak supaya sing alat-alat sing iso bahaya ketok dipiak dadi ketok budake budak ketok segone yo langsung jeblungan sego tas iki mati langsung jeblungan mateng temen. Thank you.
Seger apa? Memeringet iya. Masa ngalah-ngalah ke tanting-tanting akhir. Aku mentas. Ali. Jadi bojoku kurang ajar. Lha apa? Kaentos. Sekot dibelek karo sego munjung kaya gunung. Di daerah latar. Terus. Bisisan banyak entek. Loh. Lah mangane arek-arek iki? Lah kasih do mangan. Mangan opo ya pari ku pangan cek jarang kepan kon. Sing mangeloyong adus bareng kasih do. Dicocor banyak, kurang arek iki tiba. Suwe-suwe ni wong ngecak geger. Gak malah ngono aku. Wes, gak apa-apa. Wong iki engko urusanku. Iya. Saman mbek aku mulai sik. Ben ndo omah ono perlu ya. Iya lah perlu, sekolah tas 5 to. Heh, kandhane ono ngene aku lho.